Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ketemu lagi di Makse Channel guys Di pagi hari ini Posisi di dapur Karena lagi sibuk memasak-masak nah, Karena menyambut seribu harinya Mak Tina nah, Makanya persiapan memasak di pagi hari ini nah pagi hari ini ditemani oleh mm. nah besti besti banyak guys di dapur salah isi sarapan se empu nenek neng kene kade kon mangan gak mangan apa nyire apa biar tapi Nyirek ta orang mangan sego gak nih uang mulai ta. tak? eh mbak ben tak masakin, nge -nge. Tak. sampai anwi lo masake entar. Maksudku Masa joge iki kok gak mangan-mangan, gak. Mangan. Mangan, gak mangan, kau, mangan kapan yo? <tuk> e, e, mangan. Bare <tuk> <Nah, tuk> <Nah, ngono> <tuk> kentang sante sante, <tuk> santai santai, santai. Santai santai bro, santai. <tuk> Sing penting perut diisi dulu. Lah aku ngene. Apa wong iki nyirik tanganane wong iki? Ora. Wong iki mangan semangat Oh, aku ngarang. Ora apa-apa. Mangan gak mangan. Oh. Si milih milih pang. Nah, iki yo panenek to. Nek asinal. Heh. Asinal ge tok yo gak ta. Lho tenan e nek tenan. makanya karang aku kui hmm. oh berarti iki wonge gak, gak nganu poso hmm. di sini aku lagi merebus daging nah, ya. gas daging rawon ini untuk rawon nih rawon masa aneh hari ini beberapa macam yuk kita sepil dulu Oh, neng kene ono bambrongan. Nah, di sini jangan bung ya. Nah, oke, okay. bambrongan tukul neng jero omah. Eh, okay, bambrongan tukul neng jero omah ya iki. Nah, di sini bumbu rawon yang hitam mengkilap. Nah. Yo. Irosen sendi yo, guys? Iki lho. ya. Oh, iya ya. Sote sote enggak apa-apa. Enggak apa-apa ya wes kono wes di sini semua masakan sudah siap ada ya. tahu apa nih ora ora ala wes beli kukusan anyar wes beli guys Eh nah, kita sepil sepil dulu ada kentang kering ini kering sudah ready keringnya tahu ready ayam ready serondeng tinggal masak apa hari ini tinggal masak sambal goreng kentang tinggal menunggu sambal goreng kentangnya guys nah, tutup dulu terus di sini ada berembang goreng suatu kumpulung gede lho. Hmm. Nah, raketang isine sak jumput. Ada yang gede. Utuh lah. Hmm. Tutup di disi Di sini, wow, sambal terasi sak wajan gede. Hmm. Nah. kalau di sini apa ya? Sayur bening, ini untuk Amcon sayur beninge Samson iki, Guys. Nah. Tak sayurna no apa dina iki Samson, tak sayurna no wortel sama sawi. Iki entuk. masak dinyer dulu. Lah kok gak gak gundule pitik. Gak teda. Oh. tak kira nek moh ngono ana mbok ya sirah ana ndase telu mbok tasowe daging ya diteki nek balungan tok aku kok awake de sikono daging prakono ra iki tok iki lha sikono dasta ya gah heeh njablak terus ono sampean nek Ngerti, ane nah. Lah pokoke ngerti nek diomong gidakane iki nggih to. Eh. ngomong iki ngono. Pokoke bakul engger dirayu nggerotah-nggerotah-nggerotah-nggerotah. <tuk> pokoke iki. Rakek jangan timpa sama deku. Aku nang <tuk -tuk> rumah. Oh, mbok. Hmm? kan masak wong iki wis dimasakno karo gembrod. Karo si gembrodku si sudah dimasakkan kuih, makane aku gak nggowo kui. Noh. Pengen mangan bung tok ndek iki, bengi are turu tak gaduh. Iku ora kuwi. Ayo, Ono oh, limo delalaiwi tak pek oh, kabeh ngatek-ngatek ngono. Oh. Makane mama lempu. Hmm. Hmm. Tak pek sore terus tak useki, tak kok kulkas subuh. Pak kata. Ndora. Iki pak iki kan wis petang wis anu. Lah kan wis dalam perjanjian. Jam 5 sudah siap. Lebih dari jam 5 enggak tak cukup. Heeh, ora nang ngut bilang. Mati, minta uang DP no. Soale ora pisan pindho, Perjanjian jam sakmene molar-molar-molar, larungane nek kok biyen karo aku. Hat. Pancane wong galak ya. Heh, lu hmm. lebih oh. tega aku. Enggak DP DPan, pokoke sesuk Bleng jan janji kabur aku tak, tak ambil iwak. Apa? Ngene ta sing kuwi apa janji? Iyo. Eh perjanjian aku. Takut ya. Wis buka. Nah. Wes <tuk> muso <tuk> muso on galak. Eh. Mau dadi game apa kolenang, apa kae? <kaya>. Dur pak. Pak. <Nah. tuk> eh, nah, Pak. Eh? Gawe. Lha, uang tanah dan pendak-pendak di pesenin, mesti belenjani jajing, hmm. gitu. Lha, perjajian jam 6, urang apa-apa? Ya, nanti lagi lah isipin 5 panjang, Pak. Nah, apa -apa. urang apa-apa? Nih, tak tinggal belonjong nanti belok. Urang, nih! Nah, ya, aku tulis lagi, yang dua-dua kapan, ternyata harus diberangkan. tak tekoni. Pih, aku harus pesenin, Wak, iso apa, kurang layaninnya, aku bilang. Ya, ini, minggu, minggu. ya. ya Ingatlah, mau sangat beliau. Astagfirullah, tiga kali, tiga kali, dua guys. Sepura Nero, ingatlah, gue. Lele, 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 lah lele, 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 Padrongan ro enek tunggale. Rong ene wong liyane ki tak njeng enek lho, mek mbon aku kok mbeng nek wis rada gedhe nengko nek arep lan. Halah. Ah wes. Ya banik ngono anu tak terimbah nek. Gringi matenge. Heeh. Oh. Gringi matenge, Mas. Ya, tak paketno. Maaf ah. <laughs> <Silit, lo. laughs> <laughs> ya, kembang entah ku wong saenggo kae. Sing let loh. Ene dhewe kabang rayai iso no yo ango nang tak terimbah Wah, kono punggane turah-turutok, jowo kuwi nek suwe terus kedukan. Beresoke wis delapan, keduk tandur. Ih, monggo nek katandur ngerak-ngerake kedoane ngono dhewe kok. Heeh, matur. Heeh. Lagi ketoke bojone sing sulam kene ngono-ngono aku ngono dhewe. Heeh, keperake ngambu sikil. Malah luwih ngitul, Kau sempo srop ya? Yeah. Oh, anong. Lepetetnya lu dewi, no? Langgol tu deben nartaa srop, orang anek sukete. Lepet. Eh na eh, srop ke kan kudu anek suket merucuk unuk ke Ya. Anak jua srop ke kukuhin-kukuhin. Nek enk sukete meruyuk-meruyuk, unuk anek dua srop ke. Sipangkot biasane aku kan nikmat yuk golek uang bolu, songo, bunglo. Ih se deben. Kamar, ini takpe li toh? Ya, nenggolnya Pak Perjek. Senggolnya kong usirap Pak Perjek. Nah, tadi gaduh-gaduh, kok bentar gaduh gadu rawon. Rahim, <laughs> yuk, <laughs> yuk, <laughs> tapi aku malah senang nget-ngetan kok <lipun> kona <kalau> urok, wih. <lipun> nah, aku senang nget-ngetan. Tapi kan nempu. Nempu. Masin rawon ini enak sih, sampai ya mbak. Ya, ya padha nget-ngetan blender, padha jangan kewel barang kuwi. Tapi iki rumah sak itu, sampai saiki lek kare butuhe ingat-ingat ngono. Nuka no isine lho. Nuka no isine. Nek iku arek mulang, daginge tenan ki le loyar. Oh. Aku <PDF2> kadang nek jek dhewe apa, ngono kok tak goda-goda. Kadang posoto, turan apa ngono kuwi. Pak, kok nontok bocok ndumun nang In. In. Eh lagi apa? Wah. Uh. Uh. Eh sadus so songkin. He. Hmm. Mata melek jaran iki doger metu weh, pok,

30. Nah, kan ada sisa 30 kok. bisa diemplok. Ngono. Iso diemplok-emplok gitu. Nah. Oh, goreng. goreng wortel -e kan. Kumbu ne ning kono. Lha kelah. Bungune kang kabehno ben abang. tempel tempel Lah yo goreng wortel siki. Oh, wortel. mateng anu keruk kan langsung nyemplung bumbune yes, cukup sampai Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi